barang. Kayak tahu mas. Ya. Ya, kulen ganteng lur iki. Sak karepe sambele dicek larang Mas. Oh, siyo wis. Manut. Heeh. Tak tuku kabeh kang sak bangune Mas. Wis. Ya wis saos abang. Yo. Ha, iku nepol. Murah to iku? Lho, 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 lho. Lah iki sak tomboke. Sak kilo 30. Anu iki mau. Kulo niku rek 30.000 lan kacange. Ngajut. Ngajut. Ngone lho. Ojo ketemu Mas. Iki lu tak susuki duwe Mas pojokan iki kok. Iya, Mbok. Aja saya ketek. Bak oleh duwe duwe mah lho terus piye gak duwe. Iki lu tak susuki nek Mas iki kok. Eh bak oleh mbule duwe duwe ra gelem lho. Bak. Amoh. Susu mati nih Mas. Hmm. Bak lu koyo wong malak ditarik susuk moga ngono iki. Gak apa-apa. Nah. Be yo mupit. Aku mbau. Duit akeh rem lho. Kalewe Mas Cece. Kowe mbau bareng tik jenang. Bareng tik jenang. Iya bakal pentol YouTuber. Namung 2000 Mas. YouTuber kondang 2000 ngene iki gak dilumpukne nggih. Nek gak tuku kan. Ya ten Mas. Pripun Pak Bu? Langak e Pak. Om, Om. Pak wong kuwe. Lah sapa nak nyeluk urusan? Kang Mas dikene. Oh, Kang Mas. Padau. Padau. Sok tak kok pendol rombo itu. Pendol e enak. Pendol e ra enak iki. Ruwet bakule. Ijak anak ber ya. Nah, itu wayah iki lho iki lan. Tontol. Tonggone cak silo iki mbuh. Iya, iya, iya. Dok apa? Dok e bakle. Mbak? Ayo.